Dhisik lekar ana sak ngisoring wit asem iki karben kuli otot bayuku iki. Yo panung yo soto. Ora kandhatku. Sakbar pleren kisah ana sak ngisoring wit iki. Karben pisah kuli otot bayuku. Nek bolaku golek sandang pameneh. Lho. Kok ana kewan sing gremet kok nggon wiwitan kok nggo klikoit asem iki lho do marani aku. Kok kurang ajar kewan ganggu gawe olehku turu. Minggat tak idon aku akan monyoh kacangmu. Ngerti aku iki ibuku iki mengupas dan jelalu tak idon tuh. Lho, malah dadi ombe duku ya. Yen ngono kowe kewan sing pinter tenan kowe. Kowe ngombe duku kuwi padha karo kowe ngecok kupasku. Ever thought about what makes certain businesses stand out in a crowded market?